Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sholawat wa qala wa quwwata illa billah. Amma ba'du. Amin. Dumateng Bapak saha para ibu ingkang sami rawuh wonten ing majelis wondalipun Bapak Santoso Swago. Mugi-mugi dipun paringi segera sehat walafiat boten alang dan punapa-punapa. Mriki kula jeneng wonten ing ngarsa panjenengan. Bapak Sopan saha santun. Dhateng kula kok boten nangis saking pendhek panjenengan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Inggih kula menengi menika andhatengaken sandiwara elok margoka mijil saking Karang Rokajan ingkang dipun inggih dening Bapak Sumadi Satwargo. Nggih, mangke untuk cara untuk Allah basa kok diamani badhe panjenengan Bapak sekalian kula nyuwun pangapunten ingkang kathah sebabe kula jenengan iki kula minangkani kadhatipun Bapak Santoso sekalian dadi ambuka krama ingkang putri putra ingkang dipun ustani Redana Kediri. Kados pundi mangke lagi punika dongeng kadang kula engkong manawi kok enten tanda Bapak Sopan saha santun. Kula nyuwun dengan pengen sami ingkang kathah. Pramila siji dalang siji cacok siji bisa siji cara. Dumateng para Bapak Ibu sekalian sekap semanten atur kula atur kakang tempur semoga kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Amin. Namanya Pak Dewi para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, mugi-mugi gawani praja Satria Nagari ingkang sampun pantes kula tenggo patahipun. Mugi dumateng para bapak-bapak saha para ibu-ibu sedaya kakung miwah putri ingkang terhormat. Wabil khusus dumateng panjenengan Bapak Santoso salah ibu kumari sakeluarga ingkang terhormat. Dereng niki kula kepara badhe ketepangan. Nggih menika nami kula pentul ingkang sedaya kula topi tenten. Namun saderengipun badhe ngaturaken medharake dunya ruwatan. Namun iki rene kawula menika wonten ing dusun Jujur Langkung Rupiah. Sepindah nyuwun dhateng pasani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi boten katulupen. Selawat salam waturaken dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ingkang maring berkah biyangipun umatipun wonten ing dinten kaum-kaum. Amin. Ajeng kala wonten tetembungan. Para
tumali sak keluarga muga sak putri putranipun saged tiyang menawi dipun gonjak dipun ridu dipun cubi menapa kemal bakal boten bakal walane awit tiyang nebinanipun sampun atasan. Reno dasar kepalang kula badhe beberaken utawi medharaken dunya. Terus putih wonten putri putra kok diwat. Datahipun dadi namun dasar menika malah kala wau Namas Alvin Dwi Widianto sampun dipun islamaken dipun letakaken kala wau antawis Jambi wonten rambut pertahanan kanthi slamet boten wonten alangan-alanganipun menapa. Ya to. Putrinipun Bapak Santoso dhateng Ibu Tumari menika ingkang dipun paesosi Den Ayu Julia Ika Rizkianti ingkang nomor kalih kakung Mas Alvin Widianto. Ini badhe kula dongeng babaruatan. Rasanipun selamat ujanipun nyayai budaya Bapak Santoso dipun sakolado dipun paringi selamat gasawaken ditambut tamu ditepiaken segalane dicaketaken dadi kata barokah. Putra-putra dua Santoso putri putra ingkang solehah lan solehah soleh amin Roma. Amin. Kae tenan. Yen dina iki ra kesuwen anggonku muga dimakbulan aku sebabke wektune wis rada. Ya, ayo bebarengan. Ya nyuwun papasan Gusti Allah Subhanahu wa taala dikarepake Bapak Santoso Prakoto. Dina dibarake diparake sing supaya kabeh ngerteni nek dene wong duwe anak loro kae arane ya nanda sebab dene lan wedok karo anak utawa anak karo wedok. Nek lanang karo wedok kae iki nek wedok karo lanang kae kedene kedono padha wae. Kita iki ali bebarengan karo pasar betul. Ya to. Kocak kaca itu zaman semono kakang tenan. Bumelare jagat awang-awang wong. Sing dene betara semono ya tegese ora anake manusa. Anake sapa to? Sebab nalika semono berkah Gunung Srandil, berkah ditulake kewan loro gajah putih matan putih. Gajah putih matan putih wujude kewan sing gedhiane. Lebake ing kono goleki wong tuane daerah-daerah ketemu karo Begawan Akimoyo. Golek wong tuane ketemu karo Begawan Akimoyo sing meku Gunung Srandil ditakoni. Nek kula niku putranipun sinten menawi kagungan bapak sinten menawi kagungan simbok sinten. Takone kaya ya Begawan Akimoyo nanggati. Nek kowe ngono nggih gajah putih matan putih kowe kuwi ora nderake saka bongkar tangan manusa ora. Kowe nalika semono bongkar Gunung Srandil dudule kowe mula kowe keteko nek ite saka Gunung Srandil. Bedanipun menapa kanjeng Begawan? Antawisipun ite kaliyan putra. Iku basahe kaya mangkono. Ya sabene anak lumrah ditambah iki berusaha sasi dina lair. Dilayake saka bongkar tangan iku anak ning kaya kowe. Saune bongkar Gunung Srandil kena dalane ite saka Gunung Srandil. Menawi kata kejagisan kula pasrahke dhateng panjenengan kanjeng Begawan. Nek dina iki kowe pasrah karo aku. Dina iki ateges kowe kudu anut aku. Kelanono sing nemu sing kanggo gajah putih. Wujudmu gedhe tur katon putih, tak dengake gajah satu bondo. Sing gajah putih mbok dengake gajah sing kowe matan putih tunduk karo gambarmu lorek kabang yen kuning putih. Wujudmu kaya dene simo. Dina iki tak dengake dina kamu. Sak banjure to. Dina kami dina iki bakal laratan iki tanggane paran sing bakal ketemu karo sing diwitani. Ing kono mrene tanpa sopan tumakon gede pati ku anu doyo ketemu karo bolo dadapan atur kepala atur wale-wale menapa menawi panjenengan dereng tepak utawi kaget niki dibongkar doyo titik saking Gunung Srandil luar kota kisane bondo
kula dadakan niku saperlu kula badhe kepengin urip bebarengan utawi badhe kita dapat jenengan. Dewa kami jaga. Ora ora depan atau biar sejarah bakalan sasoko badhe kabeh untuk kata situ ini sang Prabu Jaya Jaya Koti. Bisa nyapake nawa nek pancen bisa bakal ditopo pasulane Dewa kami. Nek pancen senengan. Dewa kami jadi serai nawala putra pelamar ana ing Kediri Putra pamit budal kersane Borodedapan gabyak ana ing Keraton Kediri tias kabeh para prajurit para wadyabala wedhe dene Dewa kami jurupane kaya ngono bane kegalane kaya Eko bayu ditakoni karo Sang Prabu Jaya Kesunda. Kesana rupamu kaya ngono. Klebu ana kraton Kediri Putra. Iyas kabeh para wadyabala para prajurit padha wedi marang rupamu kang kaya ngono. Jenengan sapa lan pengko gawe apa lan kowe sapa ngiyaran. Nggih. Wale-wale napa suwun. Iki dipun tekongake. Dipun kang serayani Borodedapan saking Widaya dhateng kula wonten ing kedhewetan boten sanes ampun kebon dawuh Borodedapan kemawon dhateng atalake Allah dhateng dene. Awalane surat kekayikan ditampa. Diwaca surasane Damar Ulasa Saka putrane Borodo saka ing dadapan kepengin nyayunake putri-putri kabeh iki. Nek ngono ora ateges kula penlamat. Dewi kakek iki diundang. Saya diundang ditakoni kowe nek Borodo nek ora gelem Borodo sebab iki ana penglamat Widaya ke arah Damar Ulasa. Dewi kakek iki matur. Keparang matur apa? Sampun sumpah pratane pegale kula Rama wiwit pengatus diwasa. Ing bidangipun menawi kula sampun kelamat diutus dening Priya Rama kula kagungan payung. Dari apa to? Payung kula boten teges pastitis Raja Brana dunya Brana. Yanipun bagus boten apa. Kinaosa nikmat yang larang, kinaosa nikmat yang awon rutinipun Rama. Mereka saged ngaturaken yang temane lepas lembaran. Ingkang dipun ustangi pentul kaliyan tembung. Saking negari Mesir sanake iki kangge kudangane kula kangge dapura kula tengen kiri wajine tiyangipun rasuane utawa penanggenipun busanane sarwa ireng kulit ireng irunge mbek mentok iki jenenge pentul karo tembung semono kae kaya ngono ora lalu aneh kok aneh buat kalau mas sesuk kangge kudangane kula utawi Raden Damar. Berarti bersakene lho bersakaan lah. Dewa kami dulu suarane desa iki kok abot kaya apa dilakon. Pamit budal sekawase. Dabyak cepetan Baspati dhewe kesak jualan. Munggah gunung berjuang berbalas pungkasane berbalas Trogolo Mayu dan kamu kalau pengorban terus isin tokate bapak alas Trogolo Mayu. Kalau diperpeki lakune Dewa kami dosa andane ditakoni kok. Di sana nek nite kabar sing tak tampa sing dene pentul karo tembung. Sapa negara Mesir iki sandangane sarwa kulit ireng, sarwa ireng kabeh. To irunge menggik mentok. Tak kira lawas padha iki. Ya nek kowe takon karo tembung ora ilang tau. Nek dina iki kowe ketolan pentolan. Ayo. Pasuwanake nek diputeran, kene tumpak ning beberku. Dinapa kang buku dangan desa tadi dikaupan karo Damaruan, uga kang gapungo riwalan tenan. Upamane aku kok nek kowe kok tak prawoso. Pentul karo tembung semono kae ora gelem diaturake. Hukum aku kok lakon pentul apa delok disuwane to ora batak ramunane. Aku dulu tak buka digaya ora bakal menang. Pentul karo tembung saka negara bisike dhewe andel karo kancae sirep dikono dewe putih kuning lanjang cara putih sanget dipakake kabeh diwatek sing kabeh iku tuku malah metu andane Dewa kang salah kabeh saka telu iku
kami jaya lho kok tak bener. Dina iki nek kira semanung tuh. Jaluk ngapura karo bakal tak turune tak udane. Nek dina iki ngene iki kok kami jaya. Rene sajak jeneng mulai Kutawati, Deva Kami Jaya kae tegese Deva Gedi Jaya Wana. Kabudayamu kaya ngono. Nek nganti besok isih jeneng Deva Kami Jaya. Lakon dadi jane zaman anak putere bapak dadi Gunawa tak kira bakal uripe ora padha kabeh Deva Kami Jaya. Sebab kabudayamu kaya ngono, tur rupamu gedhirani kaya ngono. Aku kuwatir. Dina iki nek wis pasrah karo aku. Kowe dina iki kudu anut aku. Ilang ana jeneng Deva Kami Jaya. Mulai dina iki nganti akhir dalan selawase giling-giling dina. Ora padherake Deva Kami Jaya ning tak tambah sesire Raden Brawana. Zaman semau Deva Kami Jaya sesire ana gelem apa-apa. Semono kae pertara gelap saiki gelap. Iki pertara gelap saiki gelap ning dipikirke ning begini napa? Pertara jebul-jebul duwe payung iki. Payune apa lho? Pertara. Sawise jeneng kok berarti pertara gelap saiki aku gelem aku anutone gede aku duwe payung. Ya coba kantor dadi payung. Arep yo dalem turun kudu dene tangan bulan bakal bisa pinangan. Ya. Ira begini kok subaku daraku saandal kabeh kae. Wong sing digaglak to sing dimongso. Ora ya sing tak jaluk kae iki sing bapak dadi bawa ateges manusa muka. Aku lan kowe sedaya yo sabane to. Ning sedana kae. Penajan abot kaya wong payu perkara dituruti sing supaya lego atine ora barang amuk karo wong dituruti. Nek diatur biasa. Sebab perlu kalau tebel duwe kawicaksana bisa ngatur bisa akal. Ya perkara penajan abot kaya apa kang dadi payu dadi antepe kekarepanmu nek ora tak turuti ngono mesti kok belatimu. Ya, karena tak turun tak bilang. Nek payune kaya ngono bakal tak paringi kemasan ruwasane tak bagi rong perang. Sing sak perang. Sing sak perang itu, Sing rong perang. sing rong perang lima. Lah pitu ambil dumunung apa to? Sing pitu dumunungi albino, sing lima dumunungi ana ing pasar. Ngono wae winsane. Dina pitu pekan dasar. Kalau mangkon winsane Mula kakek nenek besok dadi rejane zaman. Nek pancen ana nindakake kajatan aja nganti nindak pinten gitu kan sesuatu itu kok kantos zaman semua kabeh ngoten. Pitu karo lima kae wong nandang sekerto nek duwe-duwe nopo kan nek wis buat. Lah iki janji betul ditarik-tarik anggone janji karo perkara kok kaya padane. Sing dibuat karo sing dulu-duluan ana tondo lan ketegerane. Tengahane apa Sing wis dibuat dandul kuning omah pojok papat nek didandulake pating dandul nek sampirake pating sampir kaya mangkon. nomor loro binawae bilabol. Disejar ora lancar tetes kae disengker omahe perkarase aja nganti mlebu nek atur sebab kae wis ono disengker utawa diwangi. Kalau mangkon lho, sabane lho. Mula kakek besok tanggal dilengake nek tondo-tondo kaya senajan rolas nambah sekerto nek dua tondo bisa jaga. Pertama sekarang jaluk diantarane. Jaluk dununge sing lima dunung apa sing pitu dunung apa. Kalau makan Nek sekolah kae pentul karo tetep belum bisa ngersake sebab iki dadi wewangine pertolongan. ora bisa. Sing aku pertolongan. Dina iki ora bakal bisa kedalake. Iki sebab dadi wewangine aku lan temen. Sing baku tenan kudu ke bali taman meneh. Nek nganti ing bisike ana nolong nang seto wasale kabeh operan dua nopo kok ganggu nek nek dua aja pisan wae. Gelem ya to. Pertama bali tapane asik
sawise ing kono bali papane nae rumah sepentul karo tebel kaya ora ndene so ing kono banjur ana udan-udanan panas ya ana panas saiki aku lan kowe ayo padha gawe apa dewa aku lan kowe aku danan ana santane alas iki mula ngene sekane gubuk sing tak nggoni utawa sing mbok aweti besok akhire zaman putul bapak dadi buku bisa gawe omah kaya ngene iki sebabe iki ngene lho zaman kowe undangane tanam saya tanah blok Jawa Wetan yen panen wis diompok kok ana malah lan sebane pajak udan-udan iki ana tamu takonono wong teko ndi jenenge sapa kaya ngono lho iya ya nun sewu Pak nggih rumah setengah mana kula arep bisa menika ketapan satu jenengan Pak rene menika kula dereng pano dadi jenengan supaya dereng tepan kepala badhe nyuwun besok panjenengan dipun paringi nami sinten Pak Santoso saing dalem pundi Pak Dujo, ate dujo. Dalu rawon pentok kae tebel wonten ing mriki wonten dalem napa? Oh, piye dong? Bapak Santoso lan Ibu tumari rawuh dalem kene sabtu dhewe dalem kula. Kula napa? Dhewe iki tetapi udane wong Jawa kuwi kaya kejalan ya anut adat liwat Jawa rek dhewe putra putri loro putri karo putra bengi ngepasi dina malam Senin Pahing kurang tabuh tengah 10 iki dhewe dalem bulan aku kon buat soketane dikae buat sengkalane putrane sing ndi yo mrayate Pak Klotambi sedaya para jenengan upami kok mboten kula tampi ngoten dibokane kaya tapi saking gitu wonten mriki upami mboten kula tampi menika mesake nggih kula tampi kula saged insyaallah mangke sana dhateng pasar Gusti Subhanahu wa taala saged dikabulake kanthi slamet mancak barwatan anggen buburan panjenengan sedaya sak warga dipun tebak sekalane ditakek-takek rezeki karo barokah menawa nggih santen-santen kula aturi kondur rambut perwatan mangke kula ken mriki malih assalamualaikum ini mbok sagoi zaman mau kowe jadi jangan orang biasa lah saiki kowe sing anak loro ya kudu kowe diboyo supaya selamat anakmu siji kebono kedue iku kaya dene ya itu rene betul dileki aku kabutan ya ora nampa ya Bapak Sarto putra putri mau dina iki kowe kudu budidaya lapor aku lapor kowe anakku jago jeneng supaya Bathara Kala bisa nyelekake anakku nek ngamuk ning Gunung Santara lah mau dene lho buat sengkalane kowe anakku ngamuk jeneng kowe aja pentul saiki kowe kabeh lah ya sing aku tembung nini lah ya putri iku aja di teluk jenenge sing asli nini lho ya iya kan ya nek paten koyo ngono dina iki kudu dislametake sisan nek ora ngerti tenane ditanan Soekarto iya sing wadon putri ya Julia Ika Kristianti tak dingake perawan Jlago sing putrane sing lagi disunat sore mau ya Mas Alvin Dewi
Pitriyanto tak dengan Joko Drago. Joko Drago tak jatuh di luar ini duwe dulur tuwa papan libute. Ya, arep duwake sing supaya rewangi-rewangi kadang mandang seteko. Kalau main ngomong, sedih papat wujud. Ayo nek datang paranyo ya juga sekano eta. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaket 10 foto. Mandeng putuke grono ngilang bapak ngoso. Napa sepupu serkat yo dicek sama ambal kaping 3 nekake dulure tuwa Suprawan Drago, Joko Drago, Amarah Alama, Sophia Momaena, judul teko yo. Ini katanya tuwa Suprawan Drago, Joko Drago diiringi gending aja dibilang. Mau main Amarah Alama. Tekane ana ing rombokmu mbok undang nggawa gending aja diperoki. Perok iku ana takonane ora kesuwen. Nek Amarah Alama Sophia lanjut pemain. Sawise udan kaya ngene kowe temokane ngarepku mung 10 aku duwe kawidaten karo kowe iki takone cakile iki ya jawab kajudur nek yo nek satu-satu lho satu lho satu. Lepas itu dino malam Senin pagi gue wis dulu anak Suprawan Drago Joko Drago. Ini ya pacar punya foto dulu anak Suprawan Drago Joko Drago. Ya ini. Bote aja aku ya lu. Ya. Kalau panen kayak loro biar ada bocah kediri kedoro bisa selamat bisa puasa ya dan koyok nih rakok orang lewat. Dino iki jaganen omah pojok papat nek nganti ana apa-apa sing gangka gambar tekel lewani-lewani kondokan kaya. Ora bisa makan ini piye kan dhewe mongso bunga malam rene adange tuwa iki Pak Joko tanpa alu. Nek kaya ini saorane kelan aku dibanding kaya wingi. Iya. Iki ngono lan ditanggung. Saiki pancen ditanggungan kowe kudu nyambut gawe supaya kena dimumpuni anak nek sadurunge nyambut gawe iki wong arep takon karo sebab sahabat apa Prajaku Joko Drago. Kalau ini lho. Kasih nggih kali jano ki ngocah liyane Prawan Drago Joko Drago. Dadi cahya iku ora cahayane abang lampu lan abane sing ning cahyane pikir supaya pikir surat padang ora. Sing jenenge jano kuning. Manungsa kudu kuning akeh cetok ngenengake rasa. Nek manungsa duwe rasa pangrasa atine padang kaya dene jano iku ora apa-apa. Orang ikut tak ini ya jalur ini kalau kakek saya jalur saya ada paribasane setan apa itu yang sejarah agama tapi sekalian jalur itu segini saat juga aku mantap pesen jalur apa pesennya bahwa yang apa sajaranya nek pengen kaki ke Yahudi ini kalau mah apa kakek yang telur kalau Jawa kaki ke jelak kapelak nyambut kain parang tapi balik ini ngomong aku tahu demi bangsakan lho dan saya ngono ngantek soal tadi apa tadi
Lah iki bosan ngono. Monggo kowe kuwi tandane kok kaki jago. Nek pancen kowe kon nggone sedurung papat. Kowe kuwi sing diajari sifat kelanjut sithik. Monggo kowe anak jogo kok nganti moco saka amarga bilangane sebab apa? Mung ngene, mung amal-amal. Aku banyak mang senang aku. Nek panjenengan aku ndang kadile gawe ora sah Pak. Jijik ora ambal kadile nafas bos nek kadhe jijik ora ambal. Kadile ya taono aku. Assalamualaikum. Ya malah maksud anu mana. Kowe kok badhe padha nangis iki betayane apa? Apa kurang sanyono apa kurang warak ya gawe mangan iki kene. Piye matur apa matur? Ini kan tak berhasil sesuatu apa? Piye. Wong kowe hukum. Lah kok pinai seperti ini? Tak ada. Pisan nangis iki. Ini kok udan. Wong ini aku ora jawab marang kowe. Ya, kaget ora. Dene nek andane wong iki ora katakan jadi wadiri. Sebab nek kok iki sih anwan setan sawah. Lah ya tak kamu ini kaki bagus orang ini moksa sapa kana iya ini nak sama sobi kaya iki ya upamane niku Bapak Santoso nek mengko kene marani putra putri sing dicak bali niku terus sapa ya Wene ora subut karo nalika sadurunge aku mangkat gage tanggung jawab nyatane iki tidur yo kabeh mau nek wis kebacut kaya ngene ora padha padion padha geger sing bakal dimaiki arep didoyo kok kami dalane sini kok saus iki ora bakal bisa sepatu jet mongko dene iso lunta apa sore Gusti Allah tak sidoro wujud mongko dene saus kang sudah nambah cekel sing wis iki kok kaman ora sing pakat dibekul dan amarah Allah supiah lan muan sausé kita boleh amane perawan dilaku coba dilaku ora bisa malah bali nggo badan kewan supaya dijeneng aturake karo padahal iki to kan gampang nek padahal iki bisa selamat bisa wasa ya kowe sawane kuwi bali iki lah bonono putramu kaki sedang ini iki malah datang kan takonan takoni aku tak nutup nyun tanya sini ya mau gawalan kerjanya mana tuh sumimpang aku lakon kewan iki sakit tinggal butuh watak kewan tak lupa nenek katua gani tinggal melipati sak terbang abang sakit bisa sibuk umur gimbar nah terapa hidup kewan kalah kalau bisa sepak kita orang yang dunia si wajib leposo tunggu tak takonan Bismillahirrahmanirrahim teco-tecan isu soro kakak di sana anggota satu selesai dari pengsan dulu saya nggak jauh kalau begini dan malam itu bener nek panjang tidak semua di sini masih disokong tidak kan apa bacaramu nek jeneng bapak nek di papan dulu nek di kenapa apa saya bakal pakai nanti dari tanya uang pokal kebalik foto santunya di mana ini kok karo aku jawab aku bisa ayo jawab karo aku ya aku sorong jagat dewa
awet duwe putri loro. Padaku Joko Jati Jobaran cilik tak kudang-kudang. Gede sithik pawe usul papan kene. Nek pancen dina iki dheweke tak turu nganti tekan dina ketemu tak takokake to paling nang ati. Malah kowe diaturake ana aku karo sedulure tuwa si Prajaku Joko Jati. Dina iki dakwa sing putra-putri iku Prajaku Joko Jati. Kowe to. Ora bakal silaki. Nek dina iki si putra-putri aku njaluk jawabe. Nek ana dongenge kaya apa nek critane kaya apa. Ayo kalau dina iki takon jawab aku. Nalika aku sik cilik jenengku Raden Dewa Kabeh Panutan kowe gunung aku. Oh, Dewa Kanjeng pilihan. Aku proses-proses sing cilik-cilik gajah dene iki malah aku dipodo. Posku aku duwe panjowo. Yo kuwi apa? Bal bali disitu gambar karo doyo. Dheweke gandrung karo marang Usman Ayu wis kabeh putra Prabu Sojaya kopi ono terang. Jalukku jangan musuh terus banyak dipati bro. Ya terusake ya. Rene wae disenengi karo doyo. Banjur aku duwe dipati bro. Ana mas kedho maglek. Nek kuwi dipati bro. Tiba akhirnya digono kowe putih golek. Sekak dikumpul warang toko. Jadi bayangan kedua mereka berbul pasti pada lumpuh bayangan mereka memang tak semua semewatu bantuan isu hari dipakai keluar bisa milih perangkat pun saya lumpuh mau ini dipakai perlu sebelum masa berusaha bantuan aku kayaknya diwajib dewa aku berjati kowe bisa Indonesia ke dewasa bakal dipedoh gede bakal fungsi wong suara sing apik di pasar bukan sausia ke pasar bukan aku lagi kepo kanjo nanging aku duwe jeneng Betara Kala kowe bener jenenge Betara Kala aku jenenge Betara Kala nanging ayo opo aku njaluk kadah karo mangsa sing iki sing bobat sama ibu manusia kae yo sebenarnya diparingi piro nek kospo duwe rolas diparingi rolas dibagi ono perangan dibagi ono perangan sing sak perangan limo perangan itu kita masuk tapi betul berkenan kesal Betara Kala dina iki kene ada paling masa rasane biro kali mau arep itu sing manggo dina sing mau mulai pasar rek untuk wajib titik yo malam Senin pagi kali tak 10 lagi. Ayo sing itu dunia apa sing mau dunia apa? Oh, ya ya. Tak bunga sing sak berani. Ya. Kalau dia nak siji mau siji. Orang aku balik masih kota nate. Kita ada proses. Soalnya dari pertolak belum buat ini harus dibuat kode pesantren loro. Loro nih. Kalau waktu ada datang ibu kampung kata oke. Kuyo dari kita ada proses. Aku pokok tapi telu nih. Kalau nipis sama masih ganti itu betul. Kuyo dari kita ada proses. Papate bonan luar putih oleh anak rumah. Asian jalan dari utuh. Kuyo dari kita ada proses. Nah ini aku rasa tapi ini. Jokowi kok. Bono larake badannya bisa sini. Untuk sini terus ini bocah dua. Kuyo dari kita ada proses. Itu sini mau manggon punya pasaran. Saya kaki sepiku. Tak bulan sing tapi itu. Ya. Lamun dan limo cah saya kok lanang kabeh. Limo cah. Terus sing pedho limo. Kuwi wajib dibuat sampe kok dadi pedho nek diwaki nek wis diwak kok bisa sampe loro. Loro. Lamun dan limo wedok kabeh mesti berarti yo pancen sekali. Iya. Kuwi wajib dibuat sampe. Nah, pokok kabeh telu to. Loro. Lamun dan loro. Lanang kabeh mesti gelu-gelu awak. Kuwi wajib dibuat sampe. Jaket pokok kabeh papa. Papa te lamun dan loro. Wedok kabeh mesti dari kembang seprasa. Kuwi wajib dibuat sampe. Kabeh iki padha. Limane bono peten. Lare kene dalan utawa nang pasar. Kuwi wajib dibuat sampe. Jaket pokok kabeh nang. Namae bono dalan telu. Wedok lanang, wedok terus sing kabeh pancuran. Kuwi wajib dibuat. Nah, iki rasa kabeh itu. Jaket itu
Saya jadi menopor. Kaget aku. Allah berkah layanan waktu tidak dibuat. Yang kau alam lain dari pertama. Siapa sih nek ngono kowe lali janjine nek semono prangkupo nek asa tau diwani. Kowe diwanti-wanti lali janjine betul karo temen. Aku tetok nganggo kaki lege-lege iki nyelamet jeneng lapar. Aku ora nganggo cara iki tak kira bareng ketemu karo kowe sebab semono kowe tau kalah karo aku. Hei, waspada. Wis ana bukan pangkene depan suarane. Pentul karo tepuk di hati pawon. Ya ngene kowe nyakone sebab apa karane iki. sabda suara kaya lagi kita semua dua Akone apa-apa. ini ya tahu itu jamaah ya gila hei Kono kae. zakat isi orang tua Terus ake. sekondo atur atur minta atur gua akan kewan semua digalak kali gua ono ke dekat gede itu gede kita akeh gua gede akeh gua galak nanti alas ke rumah dari modern orang petek duduk petek beli orang padat duduk padat gitu orang itu tidak apa itu sekap ibu-ibu kutuaran untuk perusahaan tunjak modern sebab orang pengelola diri di kota Jaya kaya mau karena apa bisa orang-orang sebakalan apa kali nanti orang sawi-sawi di paungan mulu sepan apa kali di kota Jaya siapa yang sekolah Pertama yo pengucik laku sih dibukani jodiamu. Kowe mengadake barang amuk ora seto bodho kali. Ngamuke dibukani joyo kae ora ana wong padha wanita. Ning tugasane iki mau ana salah sae dino loro. Ireng tepane kok sing wani nyekel semono kae ora dolan cedak. Pentul kalau tetep sing wani nyekel. lah sih bisa dipuk kok bisa kulit bisa beneran sapa Ora bahasa lain. Semono kae ora liya pentul kalau tetep pamri aku. lah saya kalau kalau Mari dibukani joyo kan dibukani sing jenengake pentul kalau tetep pawone ya. nah saya gak kalau maksud tipis ya popot tapi kok gitu Ya. siapa tahu Orang berangkat selain pertukaran tersebut naik ke seri mari sekolah. nah ini kita bisa Ayo terus lagi. ini adalah bocah haru wes kita mama satu terus kita berjalan dia kita dulu Bertolak. yo Sumpah pasti mendengarku tak diwokno bener ning orang persebab nalika semono jebul-jebul kowe iki lali janji. Bareng ana rasa-rasa melok tanpa kok tintingi iku dewa apa belum nyatane kok takok jebul kowe kleru. Bertolak. Pas oleh dalem Bapak Santoso ning bisa njojoki duwe kilo. Wah, batur karo anak. Ya dina iki kabeh mau nek dhewe-dhewe janjine pedho iki dhewe-dhewe. Nek wis ana tetenawa dhewe dadi salah-salah siji kono kae teges kae wis di kala-kala to dua. Kowe jebul-jebul ngawur dalan. Lali wancane janjine pedho wae. Sawangan. Kae ora tegalan jaluk kuning utawa layonan bekas sono mapora. Ya dhewe pedho sono kae. sak gede banget Piye? saya begitu Artine jebul bocah kita maksud oh anak mah lala bocah kae bebasan dadi punya ayam aku dadi ketepane bapak setak aku aja Pak. ini ya Piye? silahkan kita tak maksud di orang Jokowi sih malah bisa dilakukan Ngono kaya wani kondo. Ani kewan iki piye terkait kewan ora dipikir ora dhisik ya. Bocah watak-watake gedene restu ditekake duwe ra kira. Tak memambani ngono ku ngandhake. Kok utawa Jokowi malah ndondo. Kok kemah-kemah ku ngandhake atos dina sebab bocah tak kawitan kowe. Jangan kowe jagane kae bangsa dhewe ora duwe setara bakal secara para primo. Lah janji dalange. Wong kanggo sarana, aja dibek lan gede. Ya, mulai dina iki dudu aku sing nyuwun kowe. Sing baku aku gawe piaten pinaten. Kok hukum ra hukum kena. Mulai dina iki aku ndak utasi pelajar Joko Dalan wae jadi jangan wae. Ya, mengko jaluk tak turuti. oh jadi kita coba tak satu juga Bagus. aku di penjara Kalau apa nah. jadi kalau ini bisa cuti rokok Rogo. adalah soko nanti di bawah dinikahi di bawah soko bakal kau kaki jadi situ mengenai kaloyo waloyo pun jadi kita dulu Kowe janji bisa mutake wae dadi sing waloyo, ya
Dina itu kalau bakal video dari payu. Yang
pati ini ini saya mah mulai ada sekali ngarak itu nih bapak tadi kau kowe sayang takut papasan beliau sekarang kaya susah-susah bertanggung sebagai kawan kabeh pulungnya bumi jagung itu paling satu kawan kabeh tahu kali kembang Bismillahirrahmanirrahim. Kupat muatin apa kanggo salono nyanyian martasan Gusti Subhanahu wa ta'ala apa kang dadi iki Bapak ya kuwi satu sakloto ing begitu kali sarikala tetep iman diparingi desa payan diparingi tetep iman ora ana asal jopo lanjut wasilah tetap bakal jowo-jowo saya sisa ing dina Senin pagi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kupat dari sini kupat lapat itu menawa lupa hubungi Bapak Santoso kalau anggota kawalan keluarga ya panapun ya mantono enggak nyata loh Pak Santoso sehane wau perlu lawan dalam jadi kali panjangnya itu tahu wonten awak kantor lah niki putri panjenengan niki boten digame ya lah putra putri panjenengan ini sampean astom boten dados anak kula dados balik ning anak panjenengan mangke sampean ampun labet nggih medal kiwaken ning omah global iki sampean kumpul utawi sampean kali kali bangun ayo suwe apale bismillah ora itu Jawa gua global lan gua balik anak-anakku ning gua sengalaku sak wae gua katon monggo akan bodi mawon berenya apa meneh beras kuning berkat dari masalah itu apa maksudnya kan berkat dari bapak itu mana bapak satu lagi kemari di sini orang beras kuning lain-lain orang bisa dibagi diparingan surat anak kemas taman tambah iman bisa iman asal iman bisa iman asal umat bisa uman wajib risi itu wajib buka mana bisa tolong bapaknya
suratan iki keluarga Bapak Santoso oleh lebih satu barang kurang kabeh dadi keluarga Sakinah keluarga Roma bisa disambung iki papan sing sepisan kako masuk tepat dari caket yang kalau kaya ini itu kurang sisi kurang ruatan kok yang kurang ya itu dicangkepi kan dia jira nutupi di sore kenalan juga yang tidak kaca orang kami tutak ampun ditutak tuh ampun dilolalai ini sama tutak tuh sama lali abot awal ini ngata lebu lah Allah bahwa ternyata Bapak Santoso itu mari yang tinggal pirang-pirang tahun bersama yang malas Senin pagi dengan Surabaya ini rumusok bunga bersama mafia ini saat ini kan gertak lagi kok ada kelanya lo bisa sini dulu kalau mati anu elek kalau punya lorino tadi yang itu saya ini panggotan itu kono mantan buka mantan bapak ibu sekalian yang tasak kalau mati kabut makaten dia menurut dongengipun panggawatan buka putih kedono kedewi jadi makan pelajaran sulapan utawi adapsi kadonaken roh adi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh